Terus arep nganti kapan aku urip dhewean, umume menungso urip sesandingan. Gusti lewat temangku iki ndedonga muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani, tak jogo selawase tekane mati. Nganggur bareng Mas Saka Kempol. Sikat. Asih Mas Saka. Panjenengan pengangguran durung ono penghasilan, isuk turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja durung wani nyanding tresno, wedine yen nanti paido moro. Terus arep nganti kapan aku urip dhewean, umume manungsa urip sesandingan. Gusti lewat tembangku iki tetunggo muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani, tak jogo selawase tekane mati. Muga-muga sing do nonton sing do ngrungokne do oleh gawean sing gajine gede-gede. Ayo. Pancene mung pengangguran, durung ono penghasilan, esok turu sore ngopi wengine dolan. Sementara durung kerja durung wani nyanding tresno, wedine yen dipaido mara tuwa. Terus arep nganti kapan aku urip dhewean, umume menungso urip sesandingan. Janji bakal tak tresnani, tak jogo selawase tekane mati. Gusti lewat temangku iki tetunggo muga oleh sing kematian. Janji bakal tak tresnani, tak jogo selawase tekane mati. Tak jogo selawase tekane mati. Matur suwun, terima kasih Mas Saka. Siap. Luar biasa.